Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya siswa Marti Saputro. Ya, seorang pengajar bahasa Jawa. Ya, di sini materi pertama kita akan bahas tentang rumah joglo. Ya, nanti apa saja rumah joglo? Ya, bentuk rumah joglo seperti ini. Ya, bentuk rumah joglo seperti ini. Kemudian yang kedua, di sini ada filosofi rumah joglo. Nah, filosofinya apa? Filosofinya omah tradisional Jawa kang ana sesambungane karo nilai religi, kapitayan, norma lan nilai budaya. Itu filosofi rumah joglo. Ini bentuk rumah joglo seperti ini. Jadi ada soko gurunya, ada 4, 1, 2, 3, 4 dan bentuk tumpang sarinya. Next, kemudian jenis-jenis rumah joglo itu ada beberapa macam. Di sini ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ya. Yang pertama joglo limasan lawakan. Terus yang kedua joglo sinom. Yang ketiga ada joglo jompongan. Yang keempat ada joglo yaitu joglo pangrawit, kemudian ada joglo mangkurat, kemudian joglo hageng, dan yang terakhir joglo semartinandu. Kemudian next perangane ing omah joglo. Ya, perangane itu apa saja bagiannya. Nah, yang pertama teras utawa pendopo. Bentuk terasnya seperti ini ya, seperti ini terasnya. Ini tempat untuk menerima tamu yang akan datang. Nah, di sini ini ada kursinya. Di sini teras ini sangat luas sekali, bisa menampung banyak orang. Nah, terus kemudian ya, di sini menerangkan dumunung ana ing ngarep dhewe, gunane kanggo nampa tamu. Ruangan iku dibuka tanpa ana wates ruangan. Maknane apa? Dadi maknane wong Jawa ki ora milih-milih tamu. Ya kowe kabeh dirangkul kabeh, senajan ora wong ora duwe ya tetep dirangkul. Wong jabatane sing wong asor ya tetep dirangkul. Kuwi wong Jawa. Kemudian next Pringgitan yaiku ruangan iki kerep digunakake gelar wayang kulit utawa gelar upacara tradisional liyane, mula dijenengi pringgitan. Saking seringe dienggo gelar wayang, mula dijenengi ruangan iki pringgitan. Kemudian next dalem agung. Dalem agung wujude persegi lan tinutup dening tembok ing patang sisine. Perangan iki minangka perangan kang paling penting lan baku ing wewangunan omah tradisional Jawa. Ruangan iki nuduhake lamun urusan keluarga iku dirembuk kanthi bebarengan lan wong liya ora kudu ngerti urusane pribadine. Biasane ana ing tengah-tengah, jenenge dalem agung. Next, kemudian ana meneh grobokan utawa sentong. Ruangan iki minangka ruangan kang istimewa. Ing wiwitane pigunake utawa ruangan iki sakliyane kanggo ngasuh utawa turu kang duwe omah, yaiku kanggo nyimpen maneka wujud pusaka lan piranti aji liyane. Uga kang duwe omah nindakake ngibadah. Next, perangane omah joglo. Terus ana sing jenenge gandhok utawa pawon utawa pekiwan. Nah, ning kene istilah iki, papan iki ana ing mburi dhewe, migunane kanggo masak lan kamar mandi. Bab iki nuduhake yen menungsa iku duwe sifat gemi, setiti lan ngati-ati, tegese ora poros lan tansah njaga kepribadine kang sininggit utawa tersembunyi. Dadi nek ana katel glondong iki ora ngerti. Kemudian next, filosofi kang ana ing omah joglo. Filosofi istilah omah joglo iku dumadani saka kerangka bangunan utawa yaiku saka guru awujud patang cagak.
utama kang pangerté tumpang sanga utawa tumpang telu ing dhuwure. Bab iki nggambaraké déné manungsa iku makhluk sosial kang ora bisa nglakoni urip kanthi dhewekan, nanging kudu tansah tulung-tinulung lan sesambungan karo wong liya. Kanthi saka guru kang kuat minangka pondasine omah iku, negesake lamun karukunan lan mat sinaban ing bebrayan iku uga kuat lan masyarakate uga kuat. Next, kemudian filosofi. Filosofi skemane sederhana rumah joglo nang kene ana siji pendopo, pringgitan, omah dalem, sentong kiwa, sentong tengah, sentong tengen, gandok kiwa, gandok tengen, pawon, pekiwan lan seketeng. Bentuk diagramnya seperti ini ya. Kemudian next. Oke, terima kasih, matur suwun. Apabila ada kesalahan dari saya, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Saya akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke.